cendol dawete nggo endi iki? Ya mengko sabar. Bibar menika. Kowe kok suaramu kok kaya karo mungsuhmu to iki. Mengko sabar. Ya salah inget mah anu kleru wae. Ayo tembangamu iso dipedhek kok. Cah ayu-ayu. Sinden ampuh. Sinden terkenal kok ming. Tak tunggu. Lah iki mau kan ora? Iya. Critake Joko ngeluk boyok. Kudune tembang mau tibane ora liwung. Lah apa? Tak anu si Joko lolo gong betapa malang nasibku. Wis saya sedih banget. Ora penonton do mbrebes milih kabeh.